Engko minggu ngarep ketemu meneh. Sing penting Pak De men boten kalian baterai. Ayo ndang digayengke Widya Laras campur sarine Pak Widodo pimpinane Dikukel MC-ne Mosok munggah neng pucuk gunung dhuwur pianget hari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu bagi ngendangi sapa ora jane mendang seseke 3/4 kaya ngono rada sesengayan sapa ora ngerti nek MC-ne tuwek barang dioso ae kaya ngono lah iya ngerti ngono golek tukang kendang liyane wis tuwek ra pensiun ora to ndak nggih lalon-lalon waktu aku tamasya ngeliling kota pemandangan keramaian yang ada rasa nganggo ngono kuwi mami mak waktu ku capek yang lembek-lembek aku rapal kok tarik sis lagu deh janjiku Erik tak yo cilik yo ben Mas Erik lagunya janjiku cah bagus ayo yo yo Widya Laras asik spesial padeku gepeng kali terus dadi rembulan wong ayu mesti wae utakan hati litange ing antoso wong loro padha guyonan gegojekan andum ngali ning atresnan yati si jantung hati penak yo dek Widya Laras campur sarine wong ayu hatiku masuk saupomo karang hati tak mesari
dilitane ing angkasa wong loro padha guyonan kegocekan anduk tali ning katresnan mati tresnaku ora bakal lali wong ayu sigaraning rasa jati ora liya deyati si jantung hati bokel yes, spesial buat Mama Sari. Ayo. Oke, lan kantun kagem pasukan batik asik. Pak Trimo. Ayo yo yo. Ayo yo yo. Monggo Pak Ratiman. Lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grafia ayu lair lan batine Kendangi sapa rumah mbok uso ya ngono. Jajal kok kendangmu dhewe nang uso. Jebol-jebol kendangi yantai blek-blek ngono kowe. Mama Sari. Kendang kok kaya ngono biayaan. Ngendani kaya aku ngene iki lho. Oke aku lagi mau ngendang. Enggak. Dikira aku gak iso ngendang apa piye? Rasa Dik. Mirang-mirang. Rasa. Ora. Ustaz tambah duit nomor. Ora apa. Datananmu ben. Ora apa-apa. Aku nang perkara ngendang biyen aku guru ngendang kok. Lah iya mung gawe ngono lho tak tambah 50 kok sama Pak Wi. Oh, isin. Kok ngomah wae. Oh malah. Erik sing nyanyi. Alah kono nyanyi karo kene modar no. Aku ra kuat tok len. Aku ngempet masamu. Ayo masukin. Saiki ta? Heeh, sing apik Rik ngendangmu jebok usul. Rik nek kan aku sing penak ya Rik. Heeh, sing penak.
metu sesak metu sedang lebedu yen kelingan lelakonku zamane nalika ing pamulangan wah mas sedih kowe kanca putri bogel sedih rapian bogel sedih ayu lahir bogel sedih banget er kedai kamu bogel sedih urip bebarengan sekop-sekop bogel sedih banget senadyan aku wis iki bareng tabuh iki tetep tresno bogel sedih banget Rumangsaku kok gayeng sing MC kono kae ya. Geton aku rene mau. cah iki ra mudeng Lah iya. sing ra mudeng ya gone dudu MC-ne Kok mas aku ora penak mau mlebune. kowe do ra mudeng nek aku dina iki batalke job pirang-pirang bilane Pak Wit iki rumangsamu aku disen-disen kene-kene Ora penak lho. ngerti kaya ngene kan aku ngetepi kono mau ya Pak ya Napa anu di cancel mawon iki Pak? Kersane wangsul ngono lho. Oh nggih setuju. Oke. Saiki piye aku nyakel MC tekan kene rujuk bayar kon mulih iki lho. Lah iki lho, iki lho ker. Tengane ro cetha kok. 50 iki wae iki nggo ongkos anu tol kena iki. Mama Sari kok tak sangenane dhewe. Elek kaya ngene MC Idola lho aku iki. Idola kok ngendi? Aku lagi teko mejaki foto ae lho. Pak RT tok. Ya Pak Wit ya. Pak RT tok, kamu Pak RT tok, Pak? Ya Pak RT yo. Lah iya, emang Pak Wit pergi. Nah. Nek wani ditenono. Alah. Yo. Wani macem-macem ngeyak-ngeyak lahanku. Hah? Nek perkara Pak Wit karo tari gak masalah aku. Niki aja. Rasa. Capek. Pales. Ora sak ngono, penak ndi karo Rada rene. sampean? Oh kene, Dadi apa-apa tetap ape kowe. Oh ngono. Alah. Gawe masalah iku gareng barang kuwi. Sing apik. Eri kendangane sing apik Eri kowe iki golek pasar iki. Dipaksa. Kok dipaksa to? Aku ora pengen dipaksa. Iki dipersani wis bro. Aja Oh, Tentu. penyanyine mumet. Iki Hengki penyanyine mumet ora enak lho, Heng. Kok digawe spot lho penyanyi mumet. MC-ne njaluk kopi. Urung dikei. Sesuk Panitia. panitia. Siap apa urung enek. Urung enek to. Jaluk kopi. Mong. Perpisahan. Ngono ki lho Rik. MC-ne mumet.
maju menawa monggo. Mas Waluyo monggo tidak mriki. Ampun. Yo yo yo. Peltu. Saben dina mung ngalamun jroning sepi amung enton sakadulur wayanganmu done mas wong ayu janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku piye nduk Oh, ending Pak. HE masih mono ya. Monggo. Monggo Kang Mas katresnanku bebasane tanpa pinuku sunduk prasetyamu ngorbanake jiwa lan ragaku. Saben dina mung nglamun ajroning sepi sampun amung sakadulur wayanganmu done mas wong ayu lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, mohon izin kiranya kepada pemilik kendaraan B 1035 Seat MG, mohon izin kiranya bisa digeserkan. Satu lagi, mohon izin kiranya kepada pemilik mobil, berapa Mas Kui? B17 76
NKS. Sepindah malih wonten Expander 1186 PE. Ya, matur sembah nuwun. Nggih, iklan rumiyin nggih, Pak. Iklan, Mbak. Ya lagune yang ngene iki kok ya Mas Waluya ya. Sing sekon jedres ngasem mlayu monggo kuwon wangen. Nek wis kebak ndang mangkat nggih. Nggih. Niki mboten ngangge HE to, Pak? Oh, mboten HE ini abodemen Mbak niki, Mbak. Ini tulisannya abodemen spesial Mbak Yati nggih. Matur suwun nggih. Nggih, nggih. Monggo Kang Mas katresnanku bebasane tan bisa tinubu cundhok lan rasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Matur sembah Mbak Yati ugi matur saking berkamu Bapak Trimo. Beksan tayub sinarengan Widya Laras Pak Trimo Nggih, jam 12. Solo Aja kleru tampa iku gendeng sawetara. Pamodane ngendi wae ora beda. Lanang rambut panjang sing putri celono beki. Tekle kayune mlandingan wong wis tuwek polahe ora karuan ngalor ngidul isih kaya bujangan mong dadi omongan ngalor ngidul keleleran cinta bikin aku menderita tresno aku tresno sliramu Aja kleru tampa iki gending sawetara prayogane ngendi wae ora beda lanang rambut panjang sing putri kebaya pede teklek klek kayune mlandi landingan wong wis tuwek tuwek lho polahmu petakilan ngalor itu isih kaya bujangan mau dadi omongan bebasane anak bojo keleleran rindu gawe atiku rindu sayang sayang ya mung dek tari tak sayang ojo kleru tampa iku gendeng sawetara pamodane ngendi wae ora beda lanang rambut panjang sing putri celono beki tekle
pon 300 tayub teklek-teklek Mas Boge.